Kong. Wabang. Anu? Ngadek? Ori. Biasa ra? Jen. Ora ana ora mbok iya. Ora. Ori yo. Iki joki traktor nimbatani malah ngarit kok kene lho. Joki traktor. Potok ngarit, Pak. Kaya tomat iki. Kaya mbok abang riting iki dowo. Nur ke marah menek kapuk Nur. Walah kok kapuk jendarah ning bos. Iso, Pak. Angkat sih ya. Kowe tak undur telung bedu kesat ampung. Musim panen. Cek di blok kok aku rek. Ning gone ning ngebleng ngene. Nggonku kok undo. Eh tak gum mulai kadane kaya sore ne. Dan gon video. Iki lho video. Engko sare. Eh wis ae lah iki. Sarapan. Kene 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 kene. Kena bae dulu kemang. Eh, kenal kowe. Wes kadung lebe mo. Joki rimba traktor iki, rimba tani. Proses pemanasan. Tak deleng enteng kok. Lu enteng. Wes rak.